kondur. Koyak nyanggrok iki. Koyak nyanggrok iki. Wes, sip iki. Hah? Tron, ambles alik. Bukan luar. Ya Allah. Ya. Ambles. Wis gak apa wis. Ate apa? Kadung kan. Tek ge bini. Tek. Kepin camping. Iya. Ya Allah. Dilo anu nggo dari pin men. Kak apa ge bini? Lek, ya apa menurutmu lek wis nggoling ngene iki, Lek? Ya ngene iki. Wong kerja soro, ya didekno maneh ta. Lek nggoling ya? Iya. Ya kate ya apa ya didekno maneh? Didekno maneh. Indonesia gak butuh wong ngalem, Bos. Itu sing soro. Wis. Nduk. Kaadane teko sowe wong lanang ngene iki lho. Kudu ngerti wong wedok. Kuwi iki mancep yo. Iya apa ora, Lek? Iya. Yo. Harus iku. Wong wedok kudu ngerti lek wis koyo ngene iki. Ini kejadian. Semangat semangat. Kak senden ora oleng coy. Wah, dukune mek gunung lungguh lak ketampar. Anjen dukune. Wong soro disuting ya. Tragedi tuwair. Oh iya, heeh. Cocok lakaran. Begurone iku. Begur. Anyen dokon kaya biyen iku. Lah kan bagimu gak ono gantine, Pak. Lah iya cocok anyen. Oh, gara-gara Kris lah iya iki. Gak adus mambeng iku. Mari nang giro ni arek iku. Tragedi tuair. Jam 5 sore hampir maghrib. Matong gak ono separuh bandane.
Iku bose. Iku supire, supire kaos biru, supire. Supire anjir rodok gendeng supire iku. Tragedi. Detik-detik evakuasi truk terguling. Pemasangan tampar iki, Bos. Kate didekno. Ayo, jalan.